apa? Putri malune akeh ngalas. Lha apa we? Putri malu. Ki temu tak ngene biane putri malu ki lho. Kok kene ngene iki lemu apa ora aku timbang nang iki. Ke wong ke. Ke titik ke. Bilang ada iki piye? Nyado. Ke padha ngaret niku be rombongan nggih mengaret deh. Ngaret rombongan Pak mobil. Iso ngadai poralan. Kau mau petet kaya kangkung. Wis mulai, ayo wis mulai untuk sak kadut. Sak kadut ayo. Ayo mulai. Kan tanah gadol